Duh, apa ae rondo iku ambek koncone. Wong Bangsip pelek kaya ge rebutan, kok yo arep Bangsip ireng iku. Hih, najis. Ayo, Sik. ayo. Sik. Ndok ono Mamedi. Iya. Kok Mamedi. Sik. Iya to, aku yo ketok iku. Mosok Mamedi ku sing jajal tak delok kok sik. Sik, mosok. Tak delok ya. Mati aku, Mbak. Mosok awan-awan kote ono Mamedi rek ya ndak mungkin sih. Ya lek bengi ono Mamedi, lu ngawan tak delok ya ae ngono-ngono. Loh, lek mosok Mamedi. Loh, kurang ajar Maroni medeni wong sak kampung iki. Arek rame ngene